kembali lagi di channel Bocah Hor. Baik, video kali ini saya hanya mau sekedar nyompros, sekedar mau mengoceh. Baru-baru ini pada lagi geger masalah aplikasi penghasil uang, yaitu VTube. Geger kenapa? Karena ada hatersnya, ada VTubernya. Jadi ini dulur-dulurku kabeh, lha opo tarik geger masalah VTube iki. Mending lalu ngopi bareng. Wis ora usah bahas VTuban. Daripada gawe geger. Penting awak dhewe lah yo ngopi bareng. Kanggo dulur-dulurku haters, nek sampean ape ngelingno para VTuber iku, yo elingno sing kena mbok elingno. Lah sing ra kena mbok elingno, yo ben wis ben dekne dolanan VTube yo ben. Nek pancene VTube iku ngrugikno, yo monggo dielingno monggo. Tapi sing kena mbok elingno, sing gak kena mbok elingno jarno. Daripada ngotot-ngotot sampean ngelingno, terus gak enek gunane, gak dirungokne. Kayak keselan lek mengoceh. VTuber wis kadung cinta karo VTube. Kasarane nek ana wong sing lagi jatuh cinta, iku mbok elingno, mbok ndari eleke kaya apa, bablas gak dirungokne. Wong baginya itu adalah sebuah kebahagiaan. Mbok elingno, yo nganggur. Elingno sing kena mbok elingno, sing gak kena njarno. Lah kanggo VTuber, wis omongane haters kuwi nek pancene gak manfaati. Bagimu gak manfaati aja mbok rungokne. Nek takok-takok nyeleneh yo jawaban sak isomu. Nek gak iso jawab meneng. Wis to, ora usah digegerne VTube iku. Lah opo digeger bareng? Geger perkara VTube medhotno peseduluran. Kaya rugi. Mending ngopi bareng ra usah bahas VTube, bahas liyane. Sing sekirane awak dhewe kuwi iso pro antarane haters karo VTuber. Kanggo dulurku VTuber, nek pancene VTube iku menguntungkan bagi kalian, monggo dilanjut. Dalam arti menguntungkan yang tidak merugikan. Nah, ini kan isune VTube kan lagi simpang siur. Kominfo menyatakan bahwa VTube itu diblokir. Sedangkan dari VTube sendiri menyatakan bahwa lagi pembenahan sistem. Dadine ya awak dhewe iki ya tubruk-tubrukan terus jengker karo-karuan. Lah nek pancen VTube iku lagi pembenahan, monggo dirantos. Nah, saranku aja urung-urung fast track apa modal, aja urung-urung modal. Iya nek VTube iso lanjut, nek gak iso lanjut ilang modalmu. Lah sing wis terlanjur modal sik yo ndongakno. Muga-muga VTube iki iso lanjut. Iso nguntungno kanggo sampean-sampean kabeh. Lah nek pancen VTube ku nguntungno mau hater-hater ayo iki lho VTube nguntungno. Ngono wis ora usah geger lah. Geger kok perkara VTube. Donya kok mbok gegerno. Mending kalau ngopi bareng. Enak kan ngopi bareng iso rasan-rasan karo kanca-kancane. Wis ngono ae.
Pokoknya sementing seduluran, aja sampai jotos-jotosan. Ngono ae ya. Semoga-moga omonganku iki ya nek ana manfaate monggo diterima karo legone ati. Nek pancen gak nek manfaate ya kula pribadi nyuwun pangapura. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, salam hor.